Gus Nanal untuk menguatkan apa yang telah disampaikan oleh Bapak Kiai Yusuf Hasyim. Monggo waktu dapat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa mawalah wa ba'du. Kepada panjenenganipun Rama Kiai Imam Sofwan wa dzurriyyatihi ingkang kawula mulyakaken, kepada Kiai Yusuf Hasyim ingkang kula hormati, Ki dumateng Gus Faiz saha sedanten keluarga besar Pondok Pesantren Sofa Az-Zahra ingkang kula mulyakaken, sedanten hadirin hadirat, rencang-rencang IPNU, IPPNU, rencang-rencang santri ingkang kula tresnani. Alhamdulillah niki janjane kula bingung apa nyampe napa iki. Kula asline mboten gembong. Kados beliau pundi? Purbalingga. Minal muhajirin kabeh nih. Ya wis lah apa-apa lah. Nek kula bahas masalah biografi ini niki sudah cukup dengan Gus Faiz tadi. Niki kula pengen bahas masalah jejaringnya mawon ya. Niki dikisahkan wonten teng buku ingkang sampun dikirim teng kula niku PDF-ipun. Niku bahwa rumiyin Mbah Karim niku mondoke teng Piji rumiyin ya, sedasa taun, lajeng kula nak maos teng bukune niku sekitar 1930-an niku beliau mondoknya pindah mondok teng Kajen, yaitu di Mbah Abdus Salam, Mbah Abdus Salam, Mbah Sahel Mahfud. Lah kula maos wonten teng beberapa referensi, wonten teng suatu referensi bahwa niku pada sekitar tahun 1926, ya sekitar memang berdekatan dengan awal mula pendirian NU. Niku Mbah Mahfud, berarti Mbah Mahfud niki bagi Mbah Karim niku Guse Mbah Karim. Ya karena Mbah Mahfud bin Abdus Salam, Mbah Mahfud bin Abdus Salam, Abdus Salam gurune Mbah Karim. Saya tidak tahu apakah pada saat itu Mbah Mahfud niki sudah balik ngajar ning pondok apa belum. Intinya pada tahun 1926 niku Mbah Mahfud niku masih nyantri wonten teng Mbah Hasyim Asy'ari. Akan tapi beliau bukan santri junior, akan tapi sudah santri senior. Nah, terbukti wonten kiai saking Kaliwungu namanya Kiai Abdul Khair. Nah, Kiai Abdul Khair itu mencatat di dalam kitabnya Minhatul Hannan fi Tarjamati Ibni Abdul Mannan. Beliau catat bahwa pada tahun 1000 niki nak Hijriah niku 1345 Hijriah, atau nak di Masehikan sekitar semonten 1926 Masehi. Niku beliau nyantri di Tebu Ireng. Kemudian di antara guru yang ada di situ adalah Mbah Arwani Amin Kudus. Mbah Arwani Amin Kudus. Nah, di antara yang diajarkan oleh Mbah Arwani niku adalah kitab Alfiyah Ibn Malik, kitab Zubat Ibn Ruslan, terus Iddatul Farid, ilmu Faraid, dan lain-lain. Kemudian di tengah ngajar niki Mbah Arwani kondur boyong ning Kudus, kemudian dilanjutkan dengan Mbah Mahfud bin Abdus Salam, Guse Mbah Karim. Itu pada tahun 1926. Nah, saya tidak tahu apakah 1930 niki Mbah Mahfud sudah kondur ning pundi, sudah kondur ning Kajen apa dereng. Nah, sudah kondur berarti kemungkinan besar Mbah Karim juga ngaji ke Mbah Mahfud. Kemungkinan besar gitu.
Nah, ini cuman bahas masalah jejarnya ya. Bahas masalah jejarnya. Nah, ini diantara yang bisa kita ambil bahwa memang sejarah membuktikan bahwa pesisir niki Kudus ya atau Pati daerah Tayu kono terus Kudus, Demak, Jepara pada saat itu memang kiblatnya ke Tebuireng. Dan ndak itu tok kabeh sak Jawa iki kiblate ning Tebuireng. Terbukti ya wonten Mbah Mahfud salam. Terus kemudian ada Mbah Arwani Amin tadi. Terus wonten Mbah Buyut kula ndok piye nggih mondoke teng Tebuireng. Terus wonten kathah termasuk saya pernah dengar cerita bahwa PC pertama kali yang didirikan oleh Hasyim PC Budi Tayu. Nah, Tayu Pati. Iki NU-ne ibarat NU-ne Pati NU tuwa. Nah, dibanding dengan daerah-daerah yang lain. Nah, Mbah Soleh menantunya Mbah Asnawi Kudus ya. Nah, bahkan Mbah Asnawi Kudus niki ndok biyen nggih termasuk mustasyar pertama ya, termasuk mustasyar pertama Mbah Hasyim. Saya pernah baca ada keterangan-keterangan ya, ada manuskripnya Mbah Asnawi Kudus niku beliau intinya ngeten. Nyeneni Mbah Hasyim. Tapi nyenenine wong kuno iku antar kiai iku ben gak gawe geger, iku gak diungkap di publik ndak. Nah saiki kiai geger mbek kiai kono diungkap publik, akhirnya masyarakat iki do jur-juran do apa jenenge do tukaran dhewe. Tapi nak kiai ndok biyen ndak. Pomone tukaran ambekan kiai kono ya, apa beda pemikiran lah intinya, beda konflik pemikiran. Mereka ndak hanya sekedar ndak ngomong-ngomong di depan umum ndak, akan tapi nggawe kitab. Mbah Hasyim Asy'ari pernah punya kitab Kaful Awam misalkan. Terus di rot atau dikritik oleh Syekh Ahmad Khatib Minangkabau dengan kitab. Jadi orang pemikirannya dengan kitab. Tulisan balas dengan tulisan. Jangan tulisan balas dengan caci maki. Oh gak. Wong NU gak koyo ngono kuwi. Ya, wong NU gak koyo ngono kuwi. Ilmiah harus ilmiah. Ah, termasuk niki Mbah Asnawi niku rumiyin nate nggih napa ndukani karena beliau Mbah Asnawi niku statusnya adalah mustasyar ya. Status mustasyar pernah ndukani Mbah Hasyim. Niku wonten manuskripnya. Dulu saya pas di tahun 2016 manuskrip ini kula pameraken teng pameran ulama Nusantara di Kudus Madrasah Qudus ya. Nah, niku ndukane intine syairan, berupa syairan bahasa Arab ndukane Mbah Hasyim. Nah koyo ngene iki dalam bahasa Arab ya, sing paham santri-santri tok, santri-santri ya wis paham adab, bisa menyikapi dengan baik itu bagaimana. Di antar kiai nek ono percekcokan atau apa, kita santri itu harus bisa menyikapi dengan baik. Jangan sampai ngelompok neng kene akhirnya gelutan dewe, ndak boleh. Yes. Lah Mbah Mahfud balik ning Mbah Mahfud. Mbah Mahfud niki kemudian mempunyai putra yang namanya Mbah Sahal Mahfud. Yang mana Mbah Sahal Mahfud niki ndok biyen dados ketum MUI, kemudian dados Rais Am Nahdlatul Ulama tingkat nasional bahkan internasional beliau. Kitabnya Thariqatul Husul. Beliau Mbah Sahal niki gadah kitab Thariqatul Husul, usul fikih. Syarah Lubul Usul. Kula ngertosi niku malahan saking guru kula saking Syria. Beliau gadah maktabah syamilah teng niku wonten kitabe Mbah Sahal Mahfud. Iki lho ana wong Jawa ning ngene jenenge Sahal Mahfud Al-Hajini. Wah, nggih ta. Kula langsung tak deloki. Wah, nggih. Ajib. Kula wong Indonesia dhewe ngertine malah sangka wong Arab. Masalah wong Arab. Jadi kitabnya itu sudah terkenal, kitabnya Mbah Sahal Mahfud. Asli Pati iku lho. Asli Pati niku Mbah Sahal Mahfud. Nah, termasuk nggih. Nah, niki yang ingin saya sampaikan juga bahwa para ulama-ulama terdahulu ya,
mereka bisa di ujung karirnya, puncak karirnya luar biasa, baik dari segi keilmuan atau baik dari segi pokoknya macam-macam ya, dari bidangnya masing-masing lah. Jadi karir itu dari bidang masing-masing itu mau tidak mau itu harus dilalui pada masa mudanya, pas awal-awal. Ngendikane Imam Ibnu Athaillah Sakandari, man asyraqat bidayatuhu asyraqat nihayatuhu. Barang siapa awalnya kok mencorong, awalnya sudah moncer istilahnya, awalnya moncer, maka akhirnya besok ya moncer. Nah, jadi kita coba ngukur awake dhewe ya. Coba kita lihat diri kita masing-masing. Kita ini masih muda. Iki bocah-bocah santri ya, cahai penuh. Iki do muda-muda. Muda-muda apa wis tua-tua iki? Hah? Muda-muda apa wis tua-tua? Nah. Ya, saya alit-alit. Ya, masih muda. Coba sampean deloken. Posisi sampean sekarang di mana? Apakah posisi kalian niki isih biasa-biasa wae? Wis sak mlakune ae wis ah, wong kancane mrono melok mrono. Kancane ngegame melok ngegame. Kancane dolan melok dolan. Apakah koyo ngono kuwi ataukah sudah mulai memikirkan masa depan kalian? Aku besok ke depan apa? Pengen dadi ulama, ngaji tenan. Aku pengen dadi misalkan apa lah wis, pengen dadi dokter atau apa atau polisi. Yang berkaitan dengan itu loh, pelajari. Tenani mulai saiki. Nek ora sampean wis kadung tuwa, apa meneh engko wis kadung nikah, wis urepe yo ngono-ngono ae. Wis kadung, wis kasep, gambaran wis kasep. Nah, mumpung isih enom dibenahi. Posisi kalian ini dilihat dulu, benahi. Wis genah apa durung aku? Nah wis genah, ya wis. Nah durung, ayo coba digenahi. Lah, terbukti kayak ngono iku mau, para ulama terdahulu ya ngono. Jadi masa mudanya ini sudah mulai cerah. Termasuk diantaranya Mbah Sahal Mahfud. Mbah Sahal Mahfud itu gak ada kitab kuatah. Gak ada kitab kuatah, lebih dari 10. Niku diantaranya adalah Thariqatul Husul yang saya tahu ini dari ulama Timur Tengah malahan ya. Niku beliau tulis pada saat beliau masih muda. Umurnya kira-kira berapa? Sekitar 23 atau 24 tahun. Zaman saya ini 23 24 tahun nih saya. Ayo mabar. Ya. Nggih, saya nyantri nggih. Pada saat itu saya nyantri teng gene Mbah Zubair. Tapi sudah nulis. Tidak hanya itu, ada banyak kitab. Ada saya tak hitung itu ada banyak kitab, termasuk saya lupa. Diantaranya Thariqatul Husul itu. Kemudian ada kitab-kitab lain ditulis oleh beliau ketika beliau masih nyantri di sarang. Bisa nyantri yus ngarang kitab. Oke, kalian sing saya nyantri. Coba sampean mikir, aku ngarang kitab apa ya besok ya? Coba dipikir no. Kitab mabar. Bagaimana cara menang? Ya. Nah, terus ada lagi ini kalau kita bahas masalah ulama-ulama Nusantara yang memang dari kecil, memang dari masa mudanya ini sudah berkiprah. Iku akeh. Kita tulis iki aku ben gak lali. Iki diantaranya Mbah Sahal Mahfud ya. Kemudian ada yang namanya Kiai Hakim Masduki dari Lasem beliau. Beliau dari Lasem, Kiai Hakim Masduki bin Syekh Masduki Lasem. Pondok napa nggih? Napa Gus? Hidayah mboten Hidayah Mbah Masum. Pondok napa? Mbah Hakim Masduki niku punya kitab namanya Al-Aqidah Al-Lasemiyah, Bapak. Al-Aqidah Al-Lasemiyah. Nadzoman dalam bidang akidah. Niku ditulis pada saat umur beliau piro? 17 tahun. Sampeyan umure piro iki? Nah, 17 tahun wis ngarang kitab.
Wis ngarang kitab. Engko ana sing lebih takjub meneh, engko wis bakal engko tak critakno. Ada lagi Mbah Maksum Semarang, Mbah Maksum bin Salim As-Sepatoni Semarang. Niku Mbah Maksum Sepaton Semarang yang nulis kitab Tashwiqul Khillan. Kitab ini sangat masyhur di kalangan pesantren-pesantren Indonesia. Beliau menulis kitab namanya Alfiyatut Tauhid. Nah, sampean-sampean iki do ngapalno Alfiyah Imam Ibnu Malik nahwu. Ada Alfiyah nazam 1000 bait dalam bidang akidah sing nulis iki ulama Jawa, yaitu Mbah Maksum mboten Lasem ya, Mbah Maksum bin Salim Sepaton Semarang. Beliau menulis iku pada umur 25 tahun. 25 tahun. Ngarang kitab Alfiyah. Nazam ngarang nazam iku luwih angel daripada ngarang sekedar kitab-kitab. Umur 20 tahun wis. Keren. Dan akhirnya kitab niku, kitab Alfiyatut Tauhid namanya, kemudian diterjemahkan oleh Mbah Kiai Haji Soleh Darat. Ya, kemudian kitab iki yo kitab nazame ambek kitab terjemahe nazam terjemah pegone niku kemudian diterbitkan ndak di Indonesia, malah di Bombay, di India kono lho. Anak umur 25 tahun keilmuane iki dicetak ning kono. Wong Indonesia iku. Ya, wong Jawa iku. Coba kira wong gak wong Jawa. Ada lagi termasuk Mbah Hasyim Asy'ari. Mbah Hasyim Asy'ari mendirikan Pondok Tebu Ireng itu sekitar umur 30 tahun atau 29 tahun. Umur sekian, umur semono iku wis ndirikno pondok. Pada saat itu ndirikno pondok gak semudah ndirikno pondok zaman saiki lho. Jangan disamakan dengan ndirikno pondok zaman sakniki. Nah, napa? Nggih. Nah, nggih sakniki nggo proposal, nggo wis angger ana duwite wis ana santrine. Nah, zaman semono nek gak kiai-kiai tenan, gak ono sing gelem nyantri. Nah, iku Mbah Hasyim. Terus ada lagi termasuk kiai yang sejak mudanya sudah berkiprah. Niku Mbah Asnawi Kudus. Mbah Asnawi Kudus beliau pernah tercatat pernah ngajar di Masjidil Haram ning Mekah kono. Pada saat itu beliau umur 25 tahun sudah ngajar di Masjidil Haram. Jadi ulama kita Mbah Asnawi Kudus ngerti dhewe makome ya, sampean ameh ning Sunan Kudus. Terus sebelah kiri jalan iki wonten makom Kiai Haji Raden Asnawi Sepuh. Kiai Haji Raden Asnawi Kudus. Nah, niku beliau. Nah, Imam Syafi'i di antara sing berkarir sejak muda itu adalah Imam Syafi'i. Umur 15 tahun niku sudah diizini berfatwa. Kata-kata berfatwa niku padha karo dadi mujtahid mutlak. Ya, Imam 15 tahun mujtahid mutlak. Terus ada yang iki Imam Syafi'i dan seterusnya iki sabare niki ndak dari Indonesia ya. Ana ulama saka Timur Tengah kono jenenge Sayyid Abdul Qayyum bin Syarafuddin Yahya, termasuk habaib. Niku diceritakan umur beliau itu tidak sampai 11 tahun. Jadi umurnya iki mentok-mentok 11 tahun. 11 tahun sedo. Ternyata penyebab sedone ku apa? Yaitu pada saat itu umur 11 tahun iki wis ngalim. Di masuk ning diskusi ini ulama-ulama besar, bisa mengikuti diskusi mereka, ya, bisa mengikuti wacana-wacana mereka, pemikiran-pemikiran mereka. Dan pada saat itu umur 11 tahun beliau khatam banyak kitab dan khatam Quran dan qiraatnya. Apal Quran, apal qiraah. Nah, wong tuane seneng. Akhirnya tinggi pesta. Ayo tasyakuran apa khataman qiraat. Ya wis. Lah umur 11 tahun, biasanya umur 11 tahun aja meskipun pemikirannya cerdas ya. Tapi kan saya cilik to gak ya? Masih kecil. Saya pengen ya seneng-seneng. Lah iku akhirnya digawe pesta, ditumpakno jaran. Jarane ngamuk ceblok tek mati. Wah, eman-eman.
tek ngaji suwe-suwe iki malah mati ning ngene. Nah, ya. Jadi kaya ngono iku lah. Iki intine gambarane ngono mau sampean apa namanya? Nak pengen karirnya sampean ke depan baik semua bidang iku ya. Ya, pengen sukses iku kudune mulai kawit cilik, mulai kawit nom-noman iki. Nom-nomane biasa-biasa wae besok tuane biasa. Nah, ngendikane Mbah Mun usia mentok sukses iku umur 40 tahun. 42 tahun. 42 tahun. 42 enggak sukses ngalamat. Ya, itu. Ya, gitu benahi beliau. Jadi 42 tahun. Jadi 42 tahun sampean kok isih biasa. Alamat pol mati ku biasa-biasa wae sampean. Wis kadung kasep. Nah iki mumpung sampean isih nom-nom apa meneh sing cah pondok-pondok iki sinaono tenanan. Engko muga-muga ae sampean iki dadi pengganti-penggantine Mbah Karim ya, penerus-peneruse Mbah Imam Sofwan. Dadi para ulama, dadi para pendai, dadi kiai dengan 5 dan 6 macamnya tadi. Intine ngono lah. Ya sekian dari saya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.